Leduk. Apa dune mek 5 iki metu pira dune lah bah urung metu lo kok ngindel sampean yo ngindel lah urung tau pati kuwi parkirane sing angel wadhe saiki parkirane ngono apa men to ya ento tapi kan nungguane nak pom resa ninggal carane ngene pak iki Mas ya. Sama jam 2 koma. Ya, ngono kuwi Iya kaji. Apa? Di mana rendi? Eh, iya mana pernah kaya? Apa fungsi borong? Fungsi kaya. Fungsi apa? Wes, stapelan. Ah. Wes. Kaya sopo? Hah? Ari. Iya, wes. Borong.